rasamu nanging yo kene ndak sawang kowe katon susah. Ini yo Arwati. Yo. Menawa kang slira was. Sumelang rasamu krana laire Ponang Jabang. Ana tanda-tanda sing ora ngepenakake rasamu. Ben ojo nganti tukus dadi kasunyatan. Sumendo Sarto. Aretian Patih Diroloto. Goro Ngarso. Wis gatine sira ndak timbali. Moro kaki goleo wiku kang bendur sutapane mengko kanthenen sowan ana ing ngarsaku yen bisa saiki uga dawuh pangandika panjenengan badhe kula selamat. Sambet laire Ponang Jabang ingkang dipun lairaken garwa kula Tarwa. Garwa kula sajak boten rena ing penggalih keranten laire Ponang Jabang. Ndika kula arawaken monggo kula aturi panjenengan batang dumateng putra kula Ponang Jabang iki. Mangga Prakumara Sangbar. Laire Ponang Jabang iki dina kapan? Wingi udakara tabuh kalih dalu. Wingi tabuh loro wanci bengi. Leres. Yen kaya ngono laire Ponang Jabang iki barengi jumudule lintang kumukus. Panggilingan tibane cumloro teng lintang kumukus tumiba ana ing negara Penjalu saya meneh Ponang Jabang iki ana melenging mripat ana toh abang cumlorot amlerengi ini eleng-eleng Prakumara laire Ponang Jabang sing barengi lintang kumukus iki besok dewasane wani mateni wong tuane lanang dhewe. Kang kaping pindho ana telenging mripat ana toh abang kang cumlorot amlerengi besok dewasane Ponang Jabang bayi iki wani bedang wong tuane wadon dhewe bedang wong tuane wadon.
jaluk suwane juru tuwek dipo supaya temeka ning abadine. Sendika dawuh. Taman. Liripun kados pundi, Ndara? Tambalon. Onang bayi patenono sendika dawuh. Pambatange Arsi Mahayana sambung kalahan putra Sintokan. Laire ponang cabang barengi tumudule lintang kemukus kang sorode tancap ana isan during pendhawa pendalu. Ora bulung bakal gawe daun. Soyo-soyo tondo tok abang kencer ing telenging basi. Besok melamun ana diwasaning bocah siji wani mateni karwaku. Loro wani bidang karo kanggo gawe kani. Aja nganti tumus. Lakon iki saranane mung siji, ikhlas ora ikhlas, gelem ora gelem, Tarawati kudu kelangan ponang cabang bayi. Mateni marang punang jabang. Boh dosa, boh ora. Yen aku ora mateni punang jabang iki, mesti aku bakal nampa pidana. Ojo mbok anggep aku menungso sing tegel lan kejem. Kowe kudu mati saka tanganku. Badhe mejahi punang jabang menika. Aku jaluk tulung karo kowe kan banget aja kok mateni putra. Menawi boten pejah, tartamtu kula badhe nampi pidana. Ora pitiku. Lah boten iku pripun? Jaluk kowe pinter nyimpen watu. Jabang sampun ngantos kula pejahi. Kula jak wangsul teng desa kula. Minangka kula aku dados anak kula. Prabya utawi meragat kangge gedhekaken putra panjenengan menika badhe panjenengan paringi. Tak
wenehi sakutuhe mengko iki. Menawi panjenengan dawuh kula kados ngaten nggih. Kula badhe sendika kusumane. Yen mengkone putraku sapanci ngerti ana ing penjalu lan cedhak ana ing kraton penjalu ya Tiba. Sampun ngantos caket utawi ngertos negari penjalu. Pun gampil mengke bocah niki kula jak wangsul teng desa Kalibrantas tebih kalih negari penjalu. Yen kaya ngono matur nuwun banget aku karo sampeyan. Nggih, pun. Pancen santen aku ora tegel kawoto putraku tumengane. Nggih mawon. Jalaran menika panjenengan ingkang ngandhut. Panjenengan ingkang lairaken. Ana apa? Jebule ngono kuwi, Pakne. Gene. Pametmu kok lunga jare ana gawe, jeble ketemu karo gendakmu kuwi. Wis duwe anak iki, Pakne. Iya, saiki aku tuwa. Sampeyan duwe pola sing kaya ngono. Iya. Piye? Ngono apa ora? Dadi kowe iki Sujono. Atiku lara. Mbok anggap wong wedok iki gendak aku. Iya to. Mbok anggap iki simpen aku. Sapa meneh ora gendakmu? Lah nek simpen aku gene wong kowe wis tuwek gak. Mati aku. Mati lagi. Aku pateni ae, Pakne. Lah nek kowe arep mati yo aku ora ganduli. Kowe tega tenan karo aku. Lah rupane wong penak. Peh aku ora duwe anak, saiki kowe kaya ngono. Lah iya. Dhisik kowe nek karo aku. Gene. Oleh besok duwe saprino ngene omah. Iki ra biyen. Kowe jen nom. Kaya ngono, Dok. Ayo. Bumepe ayo. Gene. Upama Gene. sugih sadang saiki bojomu mbok jaluk. Ora apa. Ana iki karo aku. Ayo gelutan karo aku kaya ngene. Kuwi api eta. Gene. Kowe nek mureng-mureng. Ngene gendakmu. Kowe nek ngamuk ngene iki kaya jiah. Ya iku sapa ora ono. Iki bapake penting jasa. Lah kene bojo kok. Bojo kok Pakne. Bojo. Urung roh iki aja nesu sik. Urung ngerti iki aja ngamuk sik. Nek nang omah ditawani mangkok ora iso apa-apa. Saiki niki lak ono anake ngene iki. Ngene lho. Ngamuk yo ngamuk, nesu yo nesu iki nek tenan. Loh, nyatane ono anake gendakmu iso. Tak kandhani. Iki dudu gendak aku. Lah nek awak Iki dudu simpen aku. lah ketemu karo kowe apa? Ya iso ketemu. Iki tenane garwane Sang Prabu Brakumara Ndara Ayu Taruwati. Tenan ta ora, Pakne? Diomongi wong lanang kok. Nggih, Ndara. Sampeyan garwane Sinu ngene kok. Loh. Ngapunten saestu, Pakne. Tenan, Pakne. Aku iku tau ngapusi kowe. Lah terus kok Tak kandhani ben kowe genah ora nesu karo aku. iya piye, Pak? Aku mau ditimbali karo Ndara Brakumara. Ya ratune kono, Pak. Yo aku diparingi bayi nanging bayi iki kon mateni Lho. Lah kok dipateni, Pakne? nganti arep tak pateni ning kene Ndara Ayu Taruwati nungka karo aku. Nek bayi iki tak pateni Ndara Ayu Taruwati ora entuk. Iya bener lah wong anake kok, Pakne. Mergo aku yo melas karo bayi wong urung duwe dosa kok tak pateni. Iya. Ora aku ora duwe anak. Iya, Pakne. Saka keparinge Ndara Ayu Taruwati, bayi iki kon ngepek aku. Tenan. Allah. Lho, Saestu, Bunda. Ndara, niki diparingke kula niki. Malah ya Gusti. Bejane awake dhewe. Ya iya. Tok anak. Jenenge wong bejo iki ora ngerti. Iya, Pakne. Wis aku njaluk karo sampean wong sak rencing pinter nyimpen pati. Iya
yo, Bu. Pun ampun kuwatir. Kono anake sampean iki. Pun kuwatir sampean. Saniki kersane panjenengan mantep. Dening anak panjenengan pun panjenengan pasrahke kula, pun panjenengan akoke dados anak kula. Niki badhe kula sukani jengen. Kula sukani jengen Wisuna. Uripe ora ning kutha, ning kali Brantas desane awake dhewe. Iya, Pak Nis. Pripun? Kan sampean nggih, Bu. Nggih, nggih, Doro. Nek mboten kula tak ndang wangsul wonten penjalu mengke menawi kapirsan kalian Kang Mas Plut Kumoro malah mboten karo-karuan. Ampun kuwatir mengke kula pengkonan prajurit supaya uga rapene napa sing dibutuhke anake kula sampeyan kula paringi nggih, Pak. Nggih. Ning sampun ngantos kapirsan Kados ngaten. kalih Ndara Bro Kumara. Nggih. Nek kapirsan kalih Ndara Bro Kumara badhe mbebayani. Nggih. Pun nek ngoten Nggih, nggih. nggih, Doro. Nggih, nggih. Wis, Pak Nis. Ayo, piye iki, Pak Nis? Bayi iki digedhekno ning desa Kalibrantas. Engko nek gedhe, nek menawa iso mbok sambati, mbok jaluki mangan, Iya. mbok jaluki ngombe. Dongane dikabulno kepengin duwe